riang gembira. Riang gembira. Islam paling riang gembira niku ya Islame wong Indonesia. Wis seneng tok. Dan seneng Islame wong Suriah niku anggere pengajian diroket. Dor ngono mati. Teng pundi? Teng Palestina bedil-bedilan gak ono enteke. Iran Irak roket-roketan, Libya roket-roketan, Afghanistan wala momene perkara jenggot bedil-bedilan. Tapi ning Indonesia rukun kok ngene lho. Malaysia niku jam 10 bengi pun mboten oleh pengajian. Tapi sing teng mriki sampai jam 12 sampai amber ngene. Oh iso. Loh, makanya Islam di Indonesia ini coraknya luar biasa. Dan hobinya ini ngiten niki. Mangan ngumpul wis. Mangan ora mangan kumpul. Mesti ngumpul. Lah sak niki sampean hitung. Hanya orang Indonesia, wong Islam Indonesia. Sing kumpule iki gak ono enteke. Dan skalanya ra ono sing cilik, mesti gede-gede kabeh. Weh, bar yoyo. Mude ngumpul halal bi halal dari istana sampai desa, dari tingkat menteri sampai RT hingga bi halal bi halal. Rame saulan tet onone meng halal bi halal. Bar ngoten niku nglumpuk bendina urusan apa pamitan haji wali matu safar engko terus ngumpul rabi bulan besar gitu. Terus suruh ngumpul nopo santunan anak yatim kali pengajian nopo hijriyah rano ntae sing nerbangi diundang sampai ke pegelen ngine kiai ini sampai kasal baru ngotot niku saparan sesok niki dilukas mulutan terus tidak pernah berput tidak pernah dan riang gembira. Baru ngoten niku kan rejeban. Bar rejeb teras ruahan sedekah bumi merti dusun haflah khol bar ngono padusan. Wadus resik-resik menjelang Ramadan. Begitu Ramadan kolek muter. Mercon muter. Wis wis anu panci rusak keliling anggere esuk. Sahur, sahur. Sahur sakarepmu ngono lho. Dene iku mek wong Indonesia tok. Sangat riang gembira. Lho ngene iki mbiyen. Yang mengajarkan koyo ngene iki nggih para wali. Dene lho. Lah mula sampeyan ojo lali tinggalane wali niku. Ya ngene iki tinggalane wali ngumpul bareng ngeten iki. Tapi terus lali sapi ini gula. Tadi tahu lele sapi kan. Semute ya barokah wong bar mangan daging sapi. Lemai barokah sebab nopo bar disiram getihe sapi. Lah. Dungono deso. Tadi wong-wong iku kudu disangoni. Lha mangkana. Ini kan pertanyaan sing kudu dijawab. Karena kabeh wong saiki ku mriki sinau. Kok iso negaramu Islam paling kuat dino iki itu kenapa? Padahal kita ayo wis ngene-ngene model ngene iki. Ra patek ngerti dalil tapi ngerti apa? Tapi kandhanane nurut. Orang ngerti dalile khol, ya tetep teko. Orang ngerti dalile haji, ya antri haji. Orang ngerti dalile mulutan, ya ngeterno. Tumpeng ingkung lho. Niki iki Indonesia. Ana sing teko ngaji ki bareng ngantuk ngene ta. Nang gitu. Lho berarti nek ngaji kok ngantuk, berarti kan motone ya gak ngaji. Kupinge ya gak ngaji. Tapi selagi lungguh bokonge kan bokong ngaji. Bokonge baro
Barokah sesuk ning akhirat takoni ngajimu ning moto ndi? Mboten ngertos wong turu, kuping mboten krungokno. Lah ngajimu sing ngendi? Teng bokong karya. Diteng delok bokonge watasyadu arjuluhum. Oh iya, bokonge bokong ah. Nah, ya bokongmu mlebu swarga. Heh, bokong tok ya Allah. Wong Indonesia paling pinter. Ketoke iki sederhana. Nggih ta? Nek zikir ya la la illallah la la illallah la la illallah. Tapi apa yang terjadi? Akhirnya sing bodoh-bodoh iso krungu nira. Oke. Coba nek sing zikir melak meneng napa ta? Raisa. Wes lah wong Indonesia itu wes lah ngumpul. Gitu. Itu satu. Yang kedua, dunia ini sedang heran karena wong Indonesia ini. Apa keherannya? Persatuannya. Arab niku bangsane siji pecah jadi puluhan negara. Eropa bangsanya satu pecah jadi puluhan negara. Cina bangsane siji pecah jadi beberapa negara. Tapi kita puluhan bangsa, suku dan agama mampu bersatu dalam satu negara, kesatuan Republik Indonesia. Kok iso? Lah niki kan dua hal besar. Mulane dhewe iki rukun ngene iki ya lah. Rukun. Lah ngono iku sampean sapa sing nyambut gawe? Ya wali. Mulane Indonesia niku diarani wilayah karena iki daerahe para wali. Mula menungsone niki ya menungso umate Kanjeng Nabi. Sebab napa Nabi dawuhaken kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Sira kabeh iki pemimpin sing uripe kudu saling tanggung jawab antara sing mimpin lan sing dipimpin. Lah dawuh Nabi sing wong ngoten niku diarani ra'iyah. Ra'iyah niku wong sing beda-beda apa wae tapi urip tanggung jawab. Lah satu-satunya bangsa muslim sing iso jikok kalimat ra'iyah untuk mendisiplinkan warga bangsanya hanya muslim Indonesia sing akhire dadi rakyat. Rakyat iki meng Indonesia tok sing iso. Mulane rakyat niku nek kumpul jenenge musyarakah dadi masyarakat. Nek beda faham wasyawirhum fil amri dadi musyawarah. Roh lho iki Quran kabeh. Lah ngene lho wali niku nek nyambut gawe. Ora ngoting pekeni, bangsa ini sudah besar. Mulane para wali iki nyambut gawe ne ya hal-hal gedhe. Ora ting pekeni-pekeni ngono. Karena apa? Islam teko niku bangsa niki pun pinter. Ketika Islam datang bangsa Nusantara niki wis bangsa istimewa. Apa yang dimiliki oleh bangsa lain bahkan kalah dengan bangsa Indonesia. Sampeyan iki lho. Biyen wong Cina niku nek gawe piring niku keramik. Piring keramik lemah niku diobong. Wong Jawa niku piringe wis perunggu. Wis tembaga wis. Makane sampeyan iso ndelok alat musik Cina napa? Kecapi ding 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 ngoten niku. Kayu karo tali. Alat musik wong Arab terbang. Kayu karo kulit kayu karek ngetok kroaki templeki kulit wong wedhus karek mbleh. Dipe garing. Wong Eropa alat musik gitar, kayu diketok terus kei tali dung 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 ngono to. Tapi bangsa kita punya alat musik namanya gamelan terbuat dari logam. Artinya hanya bangsa yang menguasai ilmu pertambangan yang maju dan penguasaan metalurgi yang mapan mampu membuat alat musik dari logam. Kiyaine ben ngombe-ngombe cara kowe dikek iku mau. Waqad warada wuqufu sa'atin baina yaday waliyin.
Yuk, disolawati. Tek. Ayo. Wira sing pokale. Sallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. La haula wa la quwata illa billah. Amma ba'da. Para alim, para ulama, para kiai. Pundi niki? Kali ombo ingkang kula hormati. Pangarsanipun para sepuh minispuh, Pak Lurah. Wonten Pak Lurah. Pak Lurah lan sedaya perangkat ingkang kula hormati. Para hadirin wal hadirat ingkang mulya. Ki opo iki? Ola, sone aja depno kuping ja. Geser depno rene. Iku. Ya. Depno rene. Kek no wong lah, kek no kupingku dewi. Buat sita aku. Iki standar, standar sound konser, kena. Cek kerungu sing solat, isi mlebu kuping, cep notok notok. Walien sone lo, walien. Wes. Wes dah. Yo son niku mboten sak pecah wong sono pecah. Lah nek son pecah lah menungso napa? Son niku yo mati ngoten wae. Sono pecah. Nggih padha karo kula ajeng kundur lho, awake dhewe kok kundur. Mulih wangsul. Oke, isya on sing nang kuping. Oh, yen pon wis tak rasakno. Wis mati ku. Oh ya wis cabutan kabeh. Aja dipateni wis nyewa dipateni. Pokoke depno rono. Sampeyan kit mau ora kopok kupinge lho. Sono do didepno kuping lho. Nyewa son iki ora kanggo wong selawatan, kanggo sing ngrungokno. Lah kok iso didepno nang kupinge dhewe. Lah ya son piro iki coba sampeyan delok 1 2 3. Apa lho kok sekawan kok kuat kupingmu. Lha iki sesuk bar mulutan wis budhek iki to. Ora utung pompong. Lah iki klirune. Siji ngono ae sing didhep nang kuping aja kok papat jiro lu. Pat mo enem mo. Lah iki sesuk sampean iki dadi grup selawat ping 27 gak wis budhek. Pala terlatih apa ya urung tuwek engko tuwek wis tulungak longo. Diundang putune mbah anu ora umbah-umbah aku. Ngono sampeyan tak kandhani, aja nganggo nek sampeyan selawatan. Sone aja mbok depno kupingmu dhewe.
buaken metu aku sakno sampean ku sampean kupinge budek ngurung tuwek ngono spong konser musik iku ae ora ana sing paling siji loro sing digawa nang wae kadang ya kudu tak tuturi bocah-bocah sing konser selawat iki oh, oh lha iki sing sebelah kene iki mul gak wis oh, kewane gaya wis ngrasakno enak tembung lho ya sing butuh krungu iku ana lha apa sampean ra krungu ya wis nglambene dhewe nggih pun niki alhamdulillah khol Mbah Rongga Kusuma sapa iku Mbah Rongga Kusuma ha waliullah ngono lho waliullah iya waliullah kok sampean ngerti nih wali yo sing ngerti sing ngerti wali iki mek wali kok sampean koyo ngerti-ngerti yo eh piye eh diparani wong akeh ayo ya wis rane sampean ngukur wali kok diparani wong akeh pasar ya kabeh wong moro nggih pokoke wali sampean ngerti kok opo Indonesia iku kabeh kok zaman semono kok diarani wali nggih tak jelasaken dadi napa ning Indonesia niku kok terkenal wali dadi benti yang sing nyebarke agama niku mesti diarani wali. Ya sebab apa? Sebab Indonesia niku sadurunge ketekan Islam niku pun duwe agama. Agamane niku Hindu. Dadi sadurunge Islam niku ana agama Hindu. Nah agama Hindu niku duwe kasta. Kasta, kasta niku pangkat urip krana pangkate wong tuwa. Lah ana kasta paling dhuwur. Namine Brahmana. Iku kasta sing bagian ngurusi agama Hindu. Nah sak ngisore niku ana kesatria. Niku bagian ngurusi pemerintahan raja bangsane ngoten niku. Enten ngandhape namine Visya. Visya niku pegawe negeri, pegawene raja. Lah ngisore niku enten sudra. Sudra niku wong sing bagian nyambut gawe nggo nguripi wong akeh. Yo tani, yo dagang, yo tukang pun. Nah, ngisore niku eneng paria. Niku wong niku uripe niku mung rono rene njaluk ngemis. Lah ngisore niku eneng kuca. Kuca niku uripe ngentit, ngertes ngentit. Nyupet. Dadi njikuk titik-titik ngoten niku. Ngutil. Nah, ngutil. Nah, ngisore niku tesih ana malih. Namine mleka. Mleka niku maling. Tapi nek konangan isin. Mula le nyolong delik-delik tutupi motone. Nah, ngisore niku enten namine candala.
candala niku maling tapi nek konangan wah wani begal ora isin bener niku. Nah sing ngomong agama niki bagian agama niku Brahmana niku wonge wis ora mikir donya anane meng sembahyang carane niku Brahmana niku ora mikir donya wis ora mikir nyambut gawe pokoke wis uripe meng mligi mikir agama niku Brahmana. Nah mila zaman semonten Islam niku diparani pedagang. Apa Hindu niki diparani wong Islam sing dagang. Wong Hindu niku ora gelem. Sebab pedagang niku kastane sudra. Niki lho. Wadi pedagang niku kastane sudra. Sak sugi-sugi wong dagang niku kastane ora oleh ngomong agama. Niku sudra. Lah mila nek ana cerita Islam disebarno sedagar ora cocok. Niku lah mila terus akhir sing iso ngimbangi Brahmana niku wau kasta sing paling dhuwur sing uripe mek ngomong agama tur duwe kesaktian. Brahmana niku sakti. Sakti niku basa Sanskrit. Jadi basa Sanskerta sakti niku ampuh nggih kharikul adab niku dadi sakti. Nah sing iso ngimbangi niku sapa? Wali-waline Gusti Allah niku kaya ngombe. Ah, enak iki ngombene larang. Wis gere-gere tak ambene. Aku ngombe wis tangi mau aku turu. Wis larutan penyegar kek sampean gawe. Wis sampean gawe ngombe dhewe iku. Lha wong kiai kok disuguhi larutan penyegar. Rumangsamu kiai iki panas dalam. Bonde, saya gini kita duduk. No, kenapa di Indonesia ni kok neng dindi wali? Soalnya sing kelase podo Brahmana niku aulia. Podo randi wedi randi kuatir. Brahmana itu randi opo-opo. Wong cerak kalau Gusti Allah. Nah mila wali-wali niku teng Al-Quran disebut napa la khaufun alaihim wala hum yahzanun ora diwedi ora duwe kuwatir tur wali niku duwe karomah. Dadi sing kene Brahmana niku duwe sakti sing kene duwe karomah. Karomah niku yo sakti padonan ngoten lho. Lah mila terus Islam niku mriki di leboni kali para wali. Sedagar mboten mlebu. Lah niku mula beda nek teng bar Kanjeng Nabi to nggih. Islam niku lak mboten mriki, Islam niku asline lak Arab mereka. Kanjeng Nabi niku wong Arab. Sing petuk Kanjeng Nabi ya wong Arab. Mula sahabat niku namine Abu Bakar, Umar, Utsman. Soale wong Arab. Mulu mboten enten sahabat kok Joni ngono nggih mboten enten. Tukijo ngono nggih. Karmin ngono ya. Napa? Oh, Kumaidi ngono ya. Nggih lho. Sinten sing nami Kumaidi? Sampean dhewe. Wis dibojo. Oh iya wis. Wah seneng aku kendel. Kumaidi. Ha iku jodhone Kumaidah. On ya. Jadi kenapa di Indonesia niku kok neng gon-gon kok okeh wah wali karena wali niki sing imbang kali Brahma
Brahmana. Nah, wali-wali ini suruh nanti wedi wong duwe karo karomah. Nah, wali kok iso duwe karomah niku napa? Sebab wali niku nek butuh apa-apa niku langsung download nek cara sakniki. Langsung browsing. Download kok napa iki? Kok harddisk-e pangeran. Langsung download kok pusat datane donya namine Lauhil Mahfudz. Terus download terus lungguh ngeten iki suwe. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Suwe 3 taun. Ono sing 20 taun. Mulane wali-wali niku wifi-ne urip. Paket datane gede besar, gesang paket datane. Lah awak dhewe iki kan ora duwe paketan. Soalnya amben jak download niku turu. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Nggih. Lha wali niku nek pun qalu rabbunallahu tsummastaqamu tatanazzalu alaihimul malaika Allah takhafu wa la tahzanu. Dadi nek wis qalu rabbunallahu tsummastaqamu ya ngene. Langsung online. Mulu wifi ini gede-gede. Lah awak dhewe niki nggih. Wifi ini cilik ji, tapi karepe gede. Lah mulo awak dhewe niku carane ngono nang para wali niku golek wifi. Ibarate handphone niki pengen ngirim gambar, ngirim nopo, buka data, niku lak kudu duwe paket, paketan data. Lah nek ra duwe budal teng warung golek wifi gratis gratisan .co.id. Nek ora niku nembe. Lah nek awak dhewe kirim donga duwe hajat ayo paketane cilik nggih ya golek wifi carane nopo ila ruhi ila hadro hadri jenenge tawasul. Nuniku dadi ahli wali niki tawasul. Lah mula akhire nopo awak dhewe niku iso duwe kehidupan senajan mboten duwe paketan gedhe ning iso ngangge wifi-ne para wali. Mula kecilik diulangi tawasul. Muga-muga bibarokati Mbah Rongga Kusumo nyus anakku lulus sekolah. Anakku lho ngoten niku. Niku carane tawasul. Lah mula dhewe niku kadang jak golek wifi. Ah niki wifi-ne wong kali ombo. Lah kok iso wali niku nggih wifi nang pundi? Soale wali niku atine terhubung kali pemancar sing nang pemancar asli. Iki pemancar lokal. Pemancar internasional. Ono ning ora ning kene. Tumpu di teng Mekah ono pemancar asli sing kelas internasional mula awak dhewe niku fawali wajhaka syatrul masjidil Haram ngarah norono pemancar kono. Dateng mriko enten nopo? Enten pemancar sing tau dibangun Nabi Ibrahim. Niku robana ini askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram. Rabbana liyuqimus sholata faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minats tsamarati la'allahum yashkurun. Lah kuwi jenengane maqam Ibrahim. Nah, sak dhuwure maqam Ibrahim ana pemancar utama. Naminipun Baitul napa Baitullah. Nggih, sing disebut inna awwala baiti wudhi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarak.
Barokah jenenge Kak Bala, aku pemancar sing terhubung langsung karo Baitul Makmur ning mbok langit kono. Yo niku dadi uripe ngono ana pemancare. Nah napa sampean kok kudu berhubungan karo pemancar-pemancar supaya sinyale ora ilang. Nah kok ora ilang? Ya ben aja ilang, soalnya sinyale ilang mengko wayahe bali kelangan si sinyal orang duwe GPS. Ya oke lah, menungsu kan kudu bali teng pundi? Teng kampunge sing asli. Jadi sampean niku mbuh kapan lawas gelise kan Bali saiki sampean ziaro, sesuk sampean sing diziaroi. Sampean saiki iku ning kono ziaro. Sesuk sampean sing diziaroi. Saiki sampean sing mikul mayit, sesuk sampean sing dipikul. Sembiyen sampean ngubur bapakne, sesuk sampean dikubur karo ciri-ciri ngeten iki sampe. Ditahlili, diyasini, gentenan. Sebab napa? Uang niku Bali innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Nah niku supaya menungso niku ora kelangan sinyal. Yo golek sinyal masjid langgar ngoten ya. Raketang nyambung sinyal setahun pisan rio yo syukur online niki seminggu sedina ping 5 nek ora ya wis sing penting tahu online seminggu pisan Jumatan nek ora seminggu pisan ya sing penting tahu miss call lah setahun pisan rio yo lu mengono tok sampean niku yo nek miss call bendino yo ana ganjarane akeh nek pisan ya tetep ana ganjarane ngono nek meng daftar tok ya ana catetane nek syahadat tok daftar ngono ya ana catetane wadi mula menungso niku wangsul lah mula ngeten-ngeten iki dados pelajaran lho nang ngeten-ngeten iki sedaya Mbah Rongga niki nang donya niku napa iki meng nerusno napa sing disampekne kali para nabi. Nah para nabi niku napa ya mek ngandakno nek ana kampung sesuk nggo mulih jenenge kampung akhirat ya iku kampung sampean walal akhiratu khairul laka minal ula. Enak ning kampung kono wis rasa ribet pengin mangan rasa nandur langsung dadi sego pengin bojo rasa dadak medhaki rasa dadak nukok nopo wis teko wis ra kelambenan wis enak. Lho nggih akhirat iku ngono aman bayangno ngentok teko wis dikit ngono. Monggo ngono wis. Walal akhiratu khairul lakal. Ulah, lemlah. Dan niku lho rumus dasar. Nah mulai sampai ini cek kaya kelalen mulano kali Gusti Allah uang lu ya dikongkon menopo marani jejak-jejak masa lalu sampean kongkon moro nek kok kene ya online gitu ini wajah tu wajhiya nek sempet ya rono parani oh iki to mbiyen tilase Nabi Ibrahim oh iki to mbiyen tilase Nabi Ismail jenengi Khidir Ismail oh iki to mbiyen tinggalane Siti Hajar jenengi Sofa Marwa oh gitu tilase Nabi Adam kali Siti Hawa ketemu jenenge Jabal Rohmah luwate niku mangke nek wis ketemu kabeh terus donga no oh iya panjenengan iki biyen tinggalane wong lawas mulo awak dhewe niku perlu panggonane tur bendina ndongano kama sallallahi taala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina lho. Jadi intine sinau awak dhewe niku ngerti nek zaman biyen niku enten tiang-tiang sing dedahne agama walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil
iman. Dadi sing buri-buri iki ndongakno sing lunga dhisik sing wis nggawa iman. Nggih, raden barani. Nah sampean wis nahlili pisan. Wis maca Al-Qur'an. Sampun. Terus di kholi disedekahi napa? Bleh napa pisan? Nen? Bleh jago. Sampeyan yo aja jago to. Kholi Mbah Buyut, Mbah Rowo jago. Bleh no sapi. La ilaha illallah. Jangan. Anak putu karek ngerasa no enak. Permunggah Jabal Rohmah. Sisu sapi sak dunyo, unta sak dunyo dibeleh. Lah sampean wis ngerti asal usule duwe Barongo Kusumo. Ini sampean yo parani kuburane dikholi. Lah ngekholi niku yo pengajian niku penting. Tapi sing penting meneh gedhen-gedhenan soda. Soda kok. Nek bleh no sapi nek ora oleh sapi yo ke bu kopi teh ujungmu dong ini kadang anak putu nih pantesan tak parah nih kok ini jago ya kok jago rego 100 juta nih kapan itu jagoku nih Jogja mereka larang-larang ini jago sudah bleh no, oh telungke, disedakoi, pengajian ni tu niki sampingan, si pokok niku wong sedo niku disedakoi lah sedako teng wong sedo, yo co tanggung camo so pite endok. Iku nek ditampani lah meng yakik-yakik ngono iki. Pun dilurae. Wis kene munggah kene munggah. Kene munggah. Tak tuturane wong ngekholi Mbak Bu ya to. Pundi? Pundi lurae? Kene munggah. Tak tuturane lae wong ngekoli. Dibiasakno sesuk maneh, nggih. Nek ngekoli Mbah Buyut kok ono kelas Mbah Rowo kuwi sapi, cah. Blehno sapi iuran. Cemedit-medit dadi anak putu iku. Tinggali desa, tinggali mas-mas. Ngirimi pitik ya iki. Oke tok kere ngono kuwi ora pene. Endi lae kok kaget tok plus. Lho kok wis mulai piye? Kan? Kok ngerti-ngerti aku teko pe tak jaluk sapi. Mboten, lho sesuk meneh ngoten. Dadi tahun ngajeng niku nek ngekholi ngene iki sapi aja. Pitik tumpeng siji. Endok ngono. Keciput. Apa isine kotake? Kotake isi apa? Ora ana apa-apa. Ya Allah. Yo ora level ngono, Mbak. Rongga Kusumo kok wong Mbah Rongga Kusumo ikhlas wali kok. Ni nyedekai pitik. Tahu karo tempe. Bleno sapi lho ngerti yo ngono aku ora teko. Kaya kula pengajian ini iki sampingan. Sing pokok niku. Sedako sing gede. Golek no sapi apa kebo sing paling gede rego 20 juta ngono. Lenggeng kene pangan bareng, nggih, pangan bareng. Pasar malam dijejer mriko.
terus awak dhewe jajan, mengko sing ditukoni jajan seneng. Napa? Mulai anak iso sekolah iku dadi sedekah. Sapi dipangan wong semene akeh dungane Allahumma barik lana mangan kabeh. Lah nek wis barik lana panganan sing dipangan niku dadi panganan barokah. Piye carane? Nitipi anak. Ha monggo Pak Lurah mriki. Gawen. Nggih, mriki mriki mriki. Wah, ngene. Tak goleki yo. Monggo monggo. Monggo. Nggih, lah monggo lenggah mriku. Lho ngeten lho, ngeten sik tak kandhani sampean ya. Napa panganan niku kok penting? Lah, Islam niku penting, panganan niku pentingnya orang umum. Panganan niku penting. Sahabat niku mbiyen nggih. Bendina sing diarep-arep niku dahar. Daharan sing wis didongani Kanjeng Nabi, Allahumma barik lana. Niku soale panganan niku nek wis didongani Allahumma barik lana. Niku dadi panganan barokah. Lah panganan niku nek barokah dadi daging, daginge daging barokah. Lah daging barokah niku nyebabno menungso uripe ya melu barokah. Lah daging barokah niku ora diobong kali geni neraka. Mula barik lana kancane waqina ala banan. Niku dadi mulane wong biyen niku nek anggere ana acara napa sing didhisikno niku panganan. Mesthi ana panganane. Nggih. Mesthi ana panganane. Lah nek misale terus dibelehno sapi, nggih ta? Mangan kabeh tabarukan khole Mbah Rongga. Waline Gusti Allah. Dongane Allahumma barik lana dipangan anak putune Mbah Rongga dadi daging-daging barokah. Nek wong ketitipan daging barokah, insyaallah uripe ya temoto. Napa male nek misale berase sadurunge dimasak dikhatami Quran. Sing masak mangke sedaya niku cah nom-nom sing napa tesih apa mboten kadhas, mboten napa. Terus mungkin sapi ini dipangan bareng. Lu sampean sing mbokno. Iso masak sahono, iso browsing. Apa nih? YouTube tutorial. Lho, mula napa mbah-mbahe dhewe acara cilik mawon biyen niku. Mesthi ana mangan. Mang dhisikno tumpeng. Tapi nek kelas e tumpeng ya ingkung pitik. Lho nek kelas e wong semene ya. Pitik tahu ya kesiti entang. Nggih. Lho ngoten lho. Pitik tahu. Lalu mulakno. Dadi niki sakniki niki ayo belajar nopo. Balik nang carane Mbah Buyut nyangoni anak putu kanthi panganan barokah. Lah saiki ana sing takok. Mosok panganan iso nyimpen barokah? Lho, aja meneh panganan. Kaset niku iso nyimpen suara, handphone iso nyimpen gambar. Nah, panganan ya iso nyimpen donga. Lah mulane wong-wong biyen niku andalane niku panganan. Nek pengen dandani menungso dhisikno nglebokno panganan
barokah. Engko nek wis panganan barokah ana ning jero awake, dituturi niku gampang. Lah mulakno. Lah ana wong percaya panganan barokah. Ya ana tapi ya gak apa-apa. Lah wong masakane dhewe. Dimasak-masak dhewe kok berubah dadi tak barokah. Lho, wong barange padha. Lho kan ana sing ngoten. Ya wis gak usah dibahas. Nek barange padha, didongani dadi beda. Niku contone ana. Napa contone? Wong rabi. Nggih, wong rabi. Wong rabi niku lanang karo wedok. Nah, lanang karo wedok niku budal teng KUA. Mangke teng KUA didongani. Barokallahu laka wa baroka alaika. Lho ngono. Napa? Nggih. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un iki mau kabeh bali ingkang kala wau wonten mriki. Nggih. Sedo. Innalillahi. Sing acara teng mriki? Habib Ali. Ali Mutohan. Geng. Tapi sampai di pon kita kan rumah sakit. Nampu. Nampu kan belum bisa mengerti. Oh. Habib Ali Mutohan. Ya Habib Ali Mutohan, ge. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kana audien stan mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Nggih, muga-muga pinaringan husnul khatimah. Nggih. Berarti mau teng mriki to, Sial? Nggih. Nggih, bonus. Insyaallah husnul khatimah. Lha kula baleni malih. Nggih, kula baleni malih. Dadi sakniki niku kan kabeh niku warap dititipi mau ido ditutu tuturi jadi supaya uang itu apa ditutu tuturi ngoten. Tapi nek mbah-mbahe dhewe mbiyen sak liyane dituturi niku dileboni panganan barokah niku dilep sak liyane dituturi nganggo lambe niku dileboni panganan barokah. Lah niku mula acara napa mawon riyen niku sing didhisikno niku tekane panganan barokah mesti ana mangane. Ngoten lho. Mesti lho ngoten niki wong biyen. Ya iganyu niku ta barok namine. Nggih. Dadi wong biyen niku lah ngoten niku kebiasaane para sahabat. Sahabat niku duwe napa mawon dibekto dateng Kanjeng Nabi. Syukur diicipi. Terus Kanjeng Nabi niku nek ngicipi mesti Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Lah mulo dipaem sisane sebagian dibekto wangsul jenenge berkat. Niki lho. Dados wong-wong niku biyen ngoten. Mulane sahabat barang niku nek wahing mawon ngenteni ontene Kanjeng Nabi soal niku wahing. Niku dirungokno kali Nabi, sing wahing alhamdulillah Nabi yarhamu. Kalau wong kok oleh yarhamu kalau Nabi, moyo suripe mesti enak wis. Sami sahabat niku kadang yo ono sing dablek. Kanjeng Nabi salam niku nanti jawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meneng. Padahal Nabi sing salam niku. Sampai ping telu. Akhirnya sok apa ditakoni. Lho kowe iki disalami Nabi sampai ping telu kok gak mau jawab. Ya sapa wonge oleh salami Nabi sampai ping telu. Lho enak uripku saiki tau disalami Nabi sampai ping telu. Ping telu. Lho ngoten niku. Nah, mila awak dhewe niku diulangi kali para sepuh.
saben onten acara tabarruk, termasuk tabarruk datang para wali nopo niku nek iso dikancani panganan. Lah mangke panganane dongane Allahumma barik lana. Niku mesti dadi panganan barokah. Mulane panganan niku iso nyimpen donga. Mula mbah-mbah dhewe mbiyen niku kadang nek ana wong di I love you kok emoh. Jikokno panganan. Wacakno innahu min Sulaiman wa inna bismillahirrahmanirrahim. Buh pakakno I love you. Nggih. Masih calon lurah ngoten niku nggih. Niku nek pas calonan ya wedi mangan sing panganan niku mboten jelas teko ndi. Engko nang panganan niku didongani Allahumma linggis ngono. Humengkring ngene. Lu panganan niku nyimpen donga mulakno. Napa kula kok sampe pengin kaya iblehno sapi. Soale mangke begitu bleno sapi tabarruk. Iki niku sapi niku barokahi wong sakmene pangan bareng dadi daging-daging barokah. Lamun diobong geni neraka, daging barokah niku aman. Lho kok ana daging aman iki ra iso diobong. Oh iki daging barokah. Lho lamun dadi anak ya anake barokah. Lho. Jadi mula sesuk meneneknya ten iki, ayo disikno nganakno panganan iki gedhe. Sapi. Lamono anggaran desa kok ora eneng, yuyuran. 50.000 nanan cukup to wong sakmene akeh. Terus dibeli sapi ditukokno napa? Jangan gori nika, kaya sambel. Wes pahenake ora bungkus godhong jati. Wah, mangan bareng ketitipan panganan barokah. Lha mulai sampe ibu-ibu nek misale kok pengin barokahi panganan iki saged, anake kok diulang tek kapur sekilo ra nyantol blas ngono. Bengi jikok banyu. Wacakno ya Fatahu ya Alim sing akeh esuk diombe. No, duwe anak kok ra sehat plus ya. Pakane ora tambah lemu tambah kuru ngene. Wacakno ya Hayyu ya Qayyum ning banyu sebulno esuk diombe. No, kok gelutan ya Allah ya Latif esuk diombe. No, di bojo kok pengin rabi maneh. Ya dicikukno Pak banyu mawon, nah terus didongani. Ya Rahman, ya Rahim, ya Rahman, ya. Nggih, bila perlu sampean iseni lagu kenangan berdua. Bila ku ingat dirimu di saat bersama. Cuk, ngalele. Riku. Tapi insya Allah mulu sampai lalu. Kenapa dulu hampir setiap kegiatan masyarakat iku ana panganan baro. Lah niku sing ngulangi niku para wali. Nah ulangane niku aja dilalekno, waline di kholi ulangane lah lali lo. Dul aja lali wae lurah benjing mbuh carane sampean mbuh. Iuran mbuh napa pokoke ngono. Nduh. Engko lak temoto sedaya. Nduh niki lho. Engko lak rukun kumpul. Lho soalé wong Islam Indonesia niku bebannya abot sak niki. Bebannya berat. Sampeyan kadang gak kerasa. Hari ini dunia menyorot Indonesia. Disorot apanya? Lho kok iso? Islam niku kan king Mekah. Dibeto dak kalian Kanjeng Nabi, terus hijrah dateng Madinah. Saking Madinah niku terus hijrah bergerak teng pundi-pundi. Wonten sing bergerak teng Afrika, sahabat Salman, sahabat liyane teng Afrika.
sing teng Eropa bahkan wonten panglima perang namanya pun Tariq bin Ziyad, ingkang teng Cina wonten sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas, wonten sing teng Rusia bahkan melahirkan Imam Bukhari. Tapi pertanyaannya setunggal, kenapa hari ini seluruh pergerakan Islam berhenti? Sing teng Afrika mandek, Rusia mandek, Eropa mandek, Cina yo mandek, tapi yang datang ke Indonesia hari ini bergerak terus, bahkan menjadi kekuatan Muslim terbesar di dunia. Wong sholat paling akeh ya wong Indonesia. Wong apal Quran paling akeh wong Indonesia. Wong haji bahkan antriane 50 tahun. Dan Islam di Indonesia ini enggak ada corak menyenangkan, riang gembira. Islam paling riang gembira niku ya Islame wong Indonesia. Wis seneng tok. Dan seneng Islame wong Suriah niku anggar pengajian di roket dor ngono mati teng pundi teng Palestina bedil-bedilan gak ono enteke, Iran-Irak roket-roketan, Libya roket-roketan, Afghanistan wala momen perkara jenggot bedil-bedilan, tapi ning Indonesia rukun kok ngene lho. Malaysia niku jam 10 bengi pun mboten oleh pengajian. Tapi sing teng mriki sampe jam 12 sampe amber ngene lho. Oh iso. Lho, makane Islam di Indonesia ini coraknya luar biasa. Dan hobine niku ngene iki, mangan ngumpul wis. Mangan ora mangan kumpul. Mesti ngumpul. Lah sakniki sampean ngitung. Hanya orang Indonesia, wong Islam Indonesia sing kumpule iki gak ono enteke. Dan skalane ra ono sing cilik, mesti gede-gede kabeh. Weh, bar yoyo mudik ngumpul halal bi halal dari istana sampai desa. Dari tingkat menteri sampai RT, iki gawe halal bi halal. Rame saulan tet onone meng halal bi halal bar ngoten niku nglumpuk bendina urusan napa pamitan haji wali matu safar engko terus ngumpul rabi bulan besar gitu terus suro ngumpul napa santunan anak yatim kali pengajian napa hijriyah ra ono enteke. Sing nerbangi diundang sampai kepegelen. Ngene. Kiyaine sampai kasal. Baru ngoten niku saparan. Sesuk niki dilukis mulutan. Terus ndak pernah berput, ndak pernah. Dan riang gembira. Baru ngoten niku rejeban. Bar rejeb teras ruahan sedekah bumi merti dusun, haflah, khol. Bareng ngono padusan. Wadus resik-resik menjelang Ramadan. Begitu Ramadan kolek muter. Mercon muter. Wis Pak. Wis anu panci rusak keliling anger esuk. Sahur. Sahur gak sahur sak arepmu. Lho. Dene iku mek wong Indonesia tok. Sangat riang gembira. Lu ngene iki mbiyen. Yang mengajarkan kaya ngene iki nggih para wali. Ngene lho. Mula sampean ojo lali, tinggalane wali niku. Ya ngene iki tinggalane wali ngumpul bareng ngeten iki. Tapi terus lali sapi niku lali. Tadi tahu lele sapi kan semute ya barokah wong bar mangan daging sapi lemai barokah sebab nopo bar disiram getihe sapi lho dhuwur desa
Dadi wong-wong iku kudu disangoni. Lha mangkana. Ini kan pertanyaan sing kudu dijawab. Karena kabeh wong saiki ku mriki sinau. Kok iso negaramu Islam paling kuat dino iki itu kenapa? Padahal kita ayo wis ngene-ngene model ngene iki. Ora patek ngerti dalil tapi mesti apa? Tapi kandhanane nurut. Ora ngerti dalile khol ya tetep teko. Ora ngerti dalile haji, ya antri haji. Ora ngerti dalile mulutan, ya ngeterno. Tumpeng iku lho. Niki iki Indonesia. Ana sing teko ngaji mrek ngantuk ngene ta. Nang gitu. Lho berarti nek ngaji kok ngantuk, berarti kan motone ya gak ngaji. Kupinge ya gak ngaji. Tapi selagi lungo bokonge kan bokong ngaji. Bokonge barokah sesuk ning akhirat takoni ngajimu ning moto ndi? Mboten ngertos wong turu, kuping mboten krungokno. Lah ngajimu sing ndi? Teng bokong katanya. Diteng delok bokonge watasyadu arjuluhum. Oh iya, bokonge bokong ah. Nah, ya bokongmu mlebu swarga. Heh, bokong ro ya Allah. Wong Indonesia paling pinter. Kita ini sederhana. Enggak tak? Nek dikir, ya la la illallah, la la illallah, la la illallah. Tapi apa yang terjadi? Akhirnya sing bodoh-bodoh iso krungu nira. Oke. Coba nek sing dikir melak meneng kenapa dapat? Nah iso. Islam memang Indonesia itu, Islam ngumpul. Gitu. Itu satu. Yang kedua, dunia ini sedang heran karena wong Indonesia itu. Apa keheranannya? Persatuannya. Arab niku bangsane siji pecah jadi puluhan negara. Eropa bangsanya satu pecah jadi puluhan negara. Cina bangsane siji pecah jadi beberapa negara. Tapi kita puluhan bangsa, suku, dan agama mampu bersatu dalam satu negara, kesatuan Republik Indonesia. Kok iso? Lah niki kan dua hal besar. Mulane dhewe iki rukun ngene iki ya rukun. Lah ngono iku sampean sapa sing nyambut gawe? Ya wali. Mulane Indonesia niku diarani wilayah. Wilayah karena iki daerahe para wali. Mula menungsone niki ya menungso umate Kanjeng Nabi. Sebab napa Nabi dawuhaken kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Sira kabeh iki pemimpin sing uripe kudu saling tanggung jawab antara sing mimpin lan sing dipimpin. Lah dawuh Nabi sing wong ngoten niku diarani ra'iyah. Ra'iyah niku wong sing beda-beda apa wae tapi urip tanggung jawab. Lah satu-satunya bangsa muslim sing iso jikok kalimat ra'iyah untuk mendisiplinkan warga bangsanya hanya muslim Indonesia sing akhire dadi rakyat. Lha rakyat iki mung Indonesia tok sing iso. Mulane rakyat niku nek kumpul jenenge musyarakah dadi masyarakat. Nek beda faham wasyawirhum fil amri dadi musyawarah. Lho iki Quran kabeh. Lho wali niku nek nyambut gawe. Ora ngoting pekeni, bangsa ini sudah besar. Mulane para wali iki nyambut gawe ne ya hal-hal gedhe. Ora ting pekeni-pekeni ngono karena apa? Islam teko niku bangsa niki pun pinter. Ketika Islam datang bangsa Nusantara niki wis bangsa istimewa. Apa yang dimiliki oleh bangsa lain bahkan kalah dengan bangsa Indonesia. Sampeyan iki lho. Biyen wong Cina niku nek gawe piring niku keramik. Piring keramik lemah niku diobong. Wong Jawa niku piringe wis perunggu. Wis tembaga wis. Makane sampeyan iso ndelok. Alat musik Cina napa?
kecapi ding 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 ngoten niko. Kayu karo tali. Alat musik e wong Arab terbang. Kayu karo kulit, kayu karek ngethok kroaki templeki kulit wong wedhus karek mbleh. Dipegarin. Wong Eropa alat musik e gitar, kayu diketok terus kayak tali dung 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 ngono. Tapi bangsa kita punya alat musik namanya gamelan. Gamelan terbuat dari logam. Artinya hanya bangsa yang menguasai ilmu pertambangan yang maju dan penguasaan metalurgi yang mapan mampu membuat alat musik dari logam. Niki bangsa memangane bangsa ini mulo niki wali-wali biyen wis ora tak ngurusi bab jenggot, bab ora diurusi wis. Bangsane wis maju. Mulanya orang Eropa itu gagah mereka bisa bercerita kami punya sejarah cinta dalam kisah Romeo Juliet. Gagah kami punya kisah cinta dari orang Cina sampai Engtai dari orang Arab, aku yang duwe Kais dan Laila, aku mau pikir gak duwe, andi-andi lu lu duwe Jawa apa betule si andi-andi lu Samurunono putri kang unggah-unggahi putrine kang ayu rupane kletengkune ikleteng abang iku kang tak diarane bu ibu kula mboten purun bu ibu kula mboten mudhun najan ayu sisane si yuyu kangkang sapa yuyu kangkange cek enak gitu ngicipi tok orang ngono pelanggaran le dole si ande ande lumut temurunono putri kang unggah-unggahi putrine kang ala rupane leteng kuning iku kang dadi arane bu ibu kula inggih purun bu ibu kula inggih mudhun najan ala menika kang kula suwun kita oh iku hebate andi-andi lumut kula niku sampe kok iso bedakno sing siji mengkilat sing siji elek mambu telek tapi sing dipilih sing elek tapi orisinil nah sing mengkilat iki mustakmal Wene cari hebat duwe. Seandainya orang Eropa punya kisah cinta cerita tentang ibu tiri yang kejam dalam kisah Cinderella, kita juga punya bawang putih, bawang merah. Ono cerita aku punya orang kuat namanya Samson. Di Arab aku punya orang kuat namanya Samson. Aku yang duwe bantung bondo. Wasa. Kono cerita kami punya binatang bisa ngomong kura-kura ninja Tom and Jerry alah aku yang duwe kancil nyolong ti timur jadi sama gak duwe ini semua punya lu makanya sampe harus ingat jadi peradaban Indonesia itu orang kok juga babian itu peradaban munyuk itu ngibatan peradaban yang sangat maju tahun 300 itu yang akan jadi ibu kota negara niki duwe kerajaan Kutai Kartanegara tahun 500 Jawa Barat punya kerajaan Tarumanegara niku 500 lahir kerajaan Galuh 600-an lahir kerajaan Mataram wong hebat kabeh dan ketika bangsa dunia ono wong ngawur pokoknya Arab ditabrak entek diludes dihajar Cina dihajar entek Eropa dihajar entek kalau bangsa Mongolia rojone jenengane Genghis Khan dia taklukkan seluruh dunia akhirnya Genghis Khan ngirim utusan menaklukkan Singosari utusannya jenenge Menci kali Kertanegara Menci langsung diketok kupinge ngunae suwen bleh akhirnya Menci memberikan laporan aku di kupingku diketok wah akhirnya Mongol ngetok no pasukan multinasional nyerang bangsa Indo ya, nyerang Nusantara pasukan multinasional yang tadinya
menaklukkan dunia, begitu ketemu sama pasukan Kertanegara habis tak. Satu-satunya bangsa yang mampu menaklukkan Mongolia hanya bangsa Nusantara. Lu tadi mau pikir kita ini bangsa nah, makanya wali-wali ini dipikir ini sing gede-gede ngislamno wis ora mikir jelasno swarga wis ora kepikiran sebab wis swarga banyu mili mriki banyu tok apa meneh desa kali ombo kali nombone kok ngono lho critane swarga napa wowoane akeh mriki buah-buahan teng sawah wong kata ciplukan akeh ceritane wedok akeh swarga ala wong kene iku duwe wedok siji ae mumet ndase cerewete ora umum bayangno akeh lha nggih sak wong wedok mriki merdeka kok wong wedok Arab niku nyambut gawe orane urip orane apa jare wong lanang wong perang wong lanang berburu wong lanang perang suku ya wong lah nah, wong kene sing nyambut gawe malah sebagian sing wedok nggih boten. Alah wis dikongkon mana isih dikongkon betheti wa kon gereh ngono tandur pari ayo mulane wedok mriki niku tinggal wong lanang urip mulane cerewete ora umum hap wong lanang langsung ampun alah wong kali ombo ngono kabeh masih Pak Lurah ketok gagah ngono nek bulu ra wis papak. Kabeh. Lah. Lha mangkane sing dipikir iku tentang bagaimana mengatur ini menjadi sebuah kampung, sebuah negara, sebuah bangsa dengan identitas Islam. Lah mulane lah iki bulan akhirnya dengan cara seperti itu terjadi persatuan. Makane Islam di sini niku piye carane wong iku bersatu. Makane citra pemersatu di dalam Islam luar biasa. Sembayang. Niku nek mboten wong mriki mboten enten sembayang kok enten-entenan niku nek mboten wong Jawa gak ono. Isik ning sawah, isik ning miyang ngoten dinteni. Kudu ni dhuwur setengah rolas iso mundur setengah telu. Allahu akbar, Allahu akbar. Rung teko robana ya robana rukun serung teko tombo ati wong wis pegel ya nambani atine dhewe. Gue nih begitu kata kau diuruki anjang anjang jeruan lah kau. Prinsip-prinsip kerukunan itu luar biasa di Indonesia. Gue nunggu sih guys apa? Ya poro wali agar bangsa ini kuat dan tidak mudah dipecah belah. Mangane londo kaya apa tetap lungo setelah 350 tahun. Jepang telung tahun wis dibudal no. Nggih. Makanya bangsa ini rukun ono apa rukun dan agama menjadi tulang punggung kerukunan berbangsa bernegara lho hanya kiai ini ndonga rukun kita sing kiai ini tok sing ndonga liyane amin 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 wis kepegelen amin kiai ini wis paham walhamdulillahirabbil alamin rukun. Sing liyane saiki mau rukun ndonga ijen-ijen karo. Onten ngoten niku. Aja ditutno wong ngoten niku, iku ora ngejak rukun, alasane bid'ah ta opo karepmu lah. Lha engko nek kabeh tiba-tiba kok pengen melu ndonga, ora cukup ning kali om, kala dijak budal teng alun-alun Jepok. Jeporo, akhirnya ono Jeporo istigo, sa zikir akbar kabupaten. Lan pun dugi mriko rukun kabeh. Budal sapa? Budal zikir sing siji rukun. Rukun karo sapa? Karo bakul bakso. Rukun. Bakul tahu petis ya budal.
bakul marimas budal sak copete melu bu budal rukun kabeh roda ekonomi berputar lho kuwi indahnya makane kuat terus apa selawatan ini selawatan ini rukun neng kene arep ibu-ibu selawatan iki santri buri iki ya gayane ngono iku lah selawatane santri santri anyar santri lawas iku ya luwe gampang dipahami selawatane santri anyar ngene kan anu Arab blejet mana santri lawas e ana ngene kan meng assalamun mustamirun kulakini ada jantan santri ini santri lawas ya ya Rasulullah salamun alaika ya Rafi Asya ada mata ya ji Al Jun, duhai senangnya pun. Tadi nak selawatan sampean karo aku, raminan aku. Nunggu kabeh iso nirokno. Lah sampean mempalu ya, sing keri cokot koyo. Wes sing anu, sing familiar gawe aku. Oh ya ulama biyen. Nggih. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam. Anglia numpak. Ya Isa. Ya Nabi salam. Ya Rasul salam. Ya Habib salam. Salawatullah. Ya narap cerita. Indianan. Ya Rasulullah salamun alaik. Azfata ya jiratal alami ya urayal saire tetep selawat tapi lagune golekne sing wong-wong apal. Rasa nyonto sing liyane gawe dhewe. Amun nyonto Habib Sewu suaramu ora cocok nek nyonto Habib Bidin gak cocok gawe dhewe. Aku biyen selawatan rame kayak cilik. Lagu ya Badrotim ya Badrotim ya Badrotim tim min hazakul lakamali mada yu'ab mada yu'ab ab yu'anullah kawako nunggu macet lagi macet lagi gara-gara si kumo lewat ngesami kan kali ini tadi kok sampai ini ke abadi astagfirullah. Yeah.
niku dangdut grupe Awara sing nyanyi Abdul Qadir. Tuhan pengasih lagi penyayang, tak pilih kasih, tak pandang sayang. Setiap jejak langkah perbuatan pasti akan mendapat balasan. Yang saya ngeraruh dipikir itu lagu Arab, tuh itu lagu dangdut Jawa Indonesia Dalaila. Nah, sama ini kalau-kalau gak lagu ngono. Oh, enak jadi ngono kuping. Tapi ojo sing terus di mana, di mana tuh? Ya Nabi salam alaik. Oh, ojo sing iku. Mungkin. Salatullah salamullah alallah rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin billah ala yasin habibillah. Nah itu lah kau sudah dibelesen kau coba pikir kau beda betul. Wah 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 dengar. Nah jadi aku wis mau mesti bocah-bocah. Duh. Lha niku carane, akhirnya semua rukun, duwe grup RT, selapanan. Begitu kabeh kok pengin selawatan, para kiai, ayo ya budal ning alun-alun Jepo. Jepo rada Jepara bersolawat. Ya karo sing dirawuhno sapa nek sing dirawuhno Habib Syekh ya, kain putih payu kabeh mawon. No, no. Enggak. Lah sing rawuh kok mafia selawat yo ireng-ireng kabeh. Segala yang ada dalam hidupmu josor. Pain ireng payu ka. Kabeh bodol mriko bensin payu lu kabeh. Kol tepak payu sampe wong dodol slayer payu. Dodol sepanduk payu, gagang pancing payu. Enggak, payu kabeh wong ana. Lha iku lho mori, roda ekonomi berputar, kehidupan terjaga, kebersamaan ada. Lha iku carane. Kita menjaga kebersamaan. Ngare terus notok wong enake. Lha akhirnya dhewe enak ya kan jam semene sing guyu cekikian ke. Lha saiki coba. Lah salah satu contoh saya niki niki kalau yang terni kiki. Niki lah rangkaiannya panjang lah kayak situ teko sak tonggo telung dino tekan pitung dino mungkin petang puluh dino itu kan mesti ngumpul nongong bendino dalam skala kecil. Nih sing skala gede setahun pisan hall. Sing skala gede kelas wali di ziarah ziarah. Lah nih mesti budal ziarah. Bis pariwisata apa? Payu. Teko ning makame wali nyambut tamune wali dodol sego apa? Payu katok payu tasbih payu kembang payu kabeh payu. Sampai copet iki iso urip ning makame wali niku. Ini cara penjagaan yang luar biasa. Terus ning makam ngono yo gak padu. Rauh no makam gelut ni rukun. Boten maksudnya boten kok makamnya gelut boten. Tapi yang teng makam ni bukan rukun. Rombongan sak bis rompis neng pojok ngorang sek ni. Tahlilan la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Ni urung rampung ni wis teko sebelah. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini burung rampung sebelah ini setelah mulai sabis ilah kadrati Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-fatihah. Ini jereng rampung sebelah itu gimana
ibadallah rijalallah akhizuna li ajlillah wa qur'anana lillah azanallah ifadlillah urung rampung sebelah wis teko ngawiti ingsun ini kurang terus komplit gentengan yuk coba terbantar ini yang batin rukun dengan kayanya ini yuk gak panggil suaranya imami ngerti ini orang lebu siji cah lanang rapi teko lebu siji wong tulah tulah ini rombongannya agak kok isono cah teko siji tak ilapol ternyata begitu dinteni langsung buka jaket srak isini speaker rombongan saking kali ombo ditenggoteng bis rukun lu akhirnya kemudian sampean ngekoli Mbah Ronggo mesti seneng dengan tanah ini karena di sini ada makamnya Mbah Rong ziarah teng Surabaya teng bagian Mbah Ngampel ini kan seneng karena tanah Surabaya wong tanah itu ono Mbah Ngam nang Surabaya nang Madura penyenengan mesti remen waktu beriku enten makamnya bako bako tanah-tanah yang dimana tempat guru kita bersemayam menghasilkan kerinduan dan rasa cinta kalau itu terbangun secara keseluruhan itulah modal cinta pada tanah air beres lah jadi wali biar ini yang ngulangi sampean ini dikelompoknya bendino cek rukun cuman wali ini gue mesti ada panganan nih misalnya ada jolali, ada sapi sapi oh terlalu rana sampai ini sesu sawaya-waya mati ada daging barokah daging kita kondi, ini daging kondi kok pak igi lah ini nanti dari ngelepet disini kocok mereka gulai tanggungannya ke kok petinggi ini tanggungannya ke ganjarannya ya ke tusunnya ya ke waduh mawon lah jenisnya petinggi kok tanggungannya ke lalu sampean ramani dari petinggi kok di tusun kok di ganjaran pasti sami lah pak ini dosa gitu tapi sampean rasani bendino ganjarannya sampean kayak mana pak ini dosa ini sampean kowo aman kaya saat ini gue sih ngangil kadang lu mikir lu wong kurban nih lah kurban rombongan wong pitu nih lah ini gue hati-hati sampean ngasih ono salah siji kelakuannya elek engko sampean wis numpak sapi ora sida budal ngenteni siji ra rampung-rampung iku panitia iki hati-hati sampean kurban kok terus wong pitu to sing enem niki dilalas regem nang masjid sing siji ku gak tau blas berarti sesok ini yang enam ini yang ngenteni, yang mentas ngenteni, yang siji ini nanti agar dada, agar dada lu sampe aku budal, oh aku harus ketemu, gak wadus itu lah ini orang pitu, ya Allah lapo aku biar kok ngejak cahiku ini ternyata meneng-meneng bantar dadu ini hati-hati sampe aku apa korban rombongan nih liane wis wis tekan nggon sampean sik ngenteni sitok. Rukun lah ini modal dasar kita punya kerukunan sebagai bangsa dan negara. Ini mari kita jaga. Ojo ngasih kaya ngono ilang. Itu niki modal dasar. Niku lho modal dasar kayak gini aja dilangi. Sambil mempersiapkan generasi masa depan menjadi generasi yang lebih baik. Mbah Ronggo mesti punya cita-cita tentang masa depan. Mesti pengen
wong kali ombo niku tambah apik, tambah apik, tambah pinter-pinter, tambah cerdas, tambah tertata urip, uripe lho niku. Nah, kula duwe welingan siji. Sampeyan nek pengin melahirkan generasi yang hebat ke depan, sing lanang-lanang terutama, ojo lali karo sing sing wedok. Wedok niku sawah. Sawah niku gunan nandur. Sawah niku kudu apik terus ber tandurane apik. Mula wong wedok niku wis mulai jerawaten, tukokno skin care. Dongke. Sawah niku ora entuk sampah tok, ora entuk kudu resikan ya. Nek wis mulai kusem ngono menikur pedikur. Nek kok wis keringete mambu ngono sebab keringetan tukokno AC. Lungke nek wong wedok wis mulai tangane kasap tukokno mesin cuci. Nek lungo ning pasar kok wis mulai wedake teng blontheng tukokno mobil ngono. Lanang. Ugase. Mboten Gusti Allah sing jamin kok rezeki kok. Ya ora mobil anyar kan mobil lawas kan ya gak apa-apa sing penting gak keringetan. Eh ngono cocok. Wedok iku sawah, sawah niku nggo nandur. Aja ngasih sawah niku garing ora ana pupuke, tandurane elek. Mula wong wedok niku aja ngasih garing kudu dicekeli duwe. Rengana rengana, ya aku tidak itu. Ojo ngasih pengen bakso, ora iso tu. Tuku, anak ngiler kalau melat melat. Ge, ni kurumus gula. In kali ombo akan lahir generasi generasi hebat. Sawah ni ku nih ditanduri, boten entuk diobong tandurane mah. Mati lah mulo wong wedok niku aja sering diobong aja digawe panas ati yo dadi tenangno lho niku tugase wong lanang nggih cuman wong lanang niku kudu sregep nyambut gawe nah ben nyambut gawe ni sregep aja ngantuk ngantuan ben gak ngantuan ngopi kali ngerokok mungkin lo kan dari kata ben lah iya mula zaman aku tuh terima wong lanang ompong gara-gara pengen gak ngantuk iso nyambut ya ompong ngopi ngerokok lu nih tapi tugas membahagiakan perempuan adalah tugas laki-laki. Ngoten Pak Lurah. Nggih Pak Inggi. Nggih. Caca Kudan. Ya. Jempol papat. Lah itu lho soalnya napa bangsa tegaknya itu karena perempu aimadul bilad idza saluhat saluhal bilad wa idza fasadat fasadal bilad. Apa eleke bangsa negara apa jare wong kowe? Lha soalnya anak-anak niku apa jare wong wedok. Generasi ini ke depan madrasatul ula niku ibu-ibu. Makanya ibu-ibu kudu sregep ngaji supaya anaknya gelem ngaji. Mulai sampean dadi wong wedok nek ngaji niku dibetahno bokonge lungguh. Soalnya supaya anaknya ning sekolahan ya betah lungguh. Dele. Wah insya Allah kula betok cupan. Lirik gila. Anak itu nggak no ben bengi waca no Fatihah ping petang puluh si siji aja lali. Rasa karo lungguh apa karo leye-leye delok TV ra apa-apa pokoke petang puluh siji sak umur urip nek anak siji ya petang puluh siji, nek anak loro petang puluh siji ping loro, anak sepuluh ya petang puluh siji ping sepuluh. Antarane salat ibar salat isya sampai subuh dicicil mboten napa-napa.
karo delok TV, karo napa sing penting ora karo ngising. Nggih. Oh, ten Pak Lurah. Bendina ora kok pisan tok. Saumur urip. Nen? Dalu, pokoknya bar isak sampai subuh. Sampean cicil, iki anakku sing siji sik. Ila ruhi wa jasadi anakku iki. Dalem? Betul setunggal-setunggal. Ila ruhi wa jasadi anakku dul. Fatihah ping 41. Begitu rampung ila ruhi wa jasadi anakku min. Fatihah. Ila ruhi wa jasadi anakku la. Fatihah. Ngoten. Dan ngono ana ngono ya senengane borongan pemborong pantesan banjur wong wedan iki ya senenge borongan aja meneh duwike wong dosane kadang dijaluk ra oleh wong wedok iki susah berkorban mulane nek korban iki wedhus lanang. Sale wedhus wedok susah berkorban. Nggih, dadi iki lho. Dados itu panjenengan sedaya niku enggak ada titipane para wali. Dadi Islam sing indah kaya ngene iki para wali sing gaekno. Nah mula aja lali tahun ngarep nggih. Sapi dimasak sak desa bareng-bareng wis rampung enak mengki. Duh, sapi Pak Inggi. Duh, pun dijawab insya Allah. Nek insya Allah Pak Inggi, insya Allah 100%. Dieling no, nek raiso ya sopo sing paling suge neng kene aku sapi neng, ngono ora apa-apa. Ya Pak Inggi ge. Sing paling suge ya Pak Inggi. Sapi siji lho nggih menapa ya Allah tenan lah galak-galak itu kali ombor ajur angel nggih lho nggih pokoknya sapi syukur sapi loro atau telu ya siji bener apa ini ya saya gede lah Tuhan ini aja sapi aja gudel aja pedet sapi ini kayak meteng eh mungsi ibu-ibu kali obo yang ada sapi kayak meteng ya. Enggak susu golek sapi iki. Nggih, iki klambine fatayat iki. Elingno ya. Paingi pokoke. Elingno. Paingi wae dioprok pokoke ngene. Sawo nang lengene. Napa, Bu? Loh sapi iki malah. Loh sapi meneh. Sing kepengin sapi angkat tangan. Sing pengin beli sapi angkat tangan. Mek Siti kok Pak Bupati ra usah. Liyane meneng ora ono sing angkat tangan. Iku mesti pendukunge Bu Pak, pendukunge Pak Igi ku biyen. Takut memberatkan. Ya pokoke sapi to ngarep. Ya insyaallah. Insyaallah barokah. Nggih. Yo lali. Nggih. Nggih. Amma ba'du. Iki kek muka dimah aku lho. Lho kek amma ba'du. Lho kula urung mulai ngaji. Ya ini nek ngaji kan mesti amma.
Niku berarti bar pembukaan. Urung mulai nga. Kula wau pun nama batu dereng. Ya iki lagi ama batu. Kekmu kok timah tenang mawon. Tapi jam piro niki? Rapo. Duh. Batu nentek. Sampean lho ge mulai. Pokoke kula ni tak terusno ning ono sapine. Nek urung ono sapine ora tak terusno. So ben maneh nek wis ono sapine tak terusno. Iki lagi pembukaan tak kei syarat sapi. Yo ni walura sapi. Tahu malah iki. Tahu karo keciput. Marning guys, muka-muka sedaya barokah nggih, barokahipun kholipun Mbah Rongga Kusumo, desa menika dados desa ingkang barokah manfaat anak turunipun anak turun ingkang soleh solihah. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan na'iman hamdan syakir. Hamdan yuafi ni'amahu wa kafi mazida. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sulthan. Allahumma akhdim lana bil iman, Allahumma akhdim lana bil khair. Allahumma akhdim lana min qawli la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah wa nusra khadim. Allahumma nawwir qulubana fi dhurriyyati ka kamal syam. Allahumma ja'alna wa la dhurriyyata lana bil khair. Alibadal kamu semua yang berhasil maqasid dan maqasid dan akhir. Berdoa ya Allah, ya Allah. Bila nadri bana abayna umatina masyikhi masyikhina ujad masyikhina. Ronggoku semua ya Allah. Jamil suli maafil nasamu maafil lau marhamu maafil. Allah malah tahrim najur wa malah tafidina maafil. Allah majil qabar malah tamir adil jinan. Allah majil matang rajamu ala Muhammadur Rasulullah. Biakil mahi energi ila rabbiki radiyatan marudiyah. فادخلي في عبادة وادخل جنة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد. Ayo.